Luruskan. Dari Sabang sampai Merauke berjajar. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu, amat jujur tanah airku, tanah airku Indonesia. Pasang kuno iki kumpulan taun 2004 Masehi, siji Desember diresmekake pasut muda jenenge. Sing tak suwun ngantos lawase aja pisan isenake pasut muda iki jenenge. Aku tuti pertahanake. Sampai Merauke berjajar pulau sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu, awan jujur tanah airku, tanah airku Indonesia. Pasut muda iki kumpulan taun 2004 Masehi, siji Desember diresmekake pasut muda jenenge. Sing tak suwun ngantos lawase aja pisan ngisenake pasut muda iki jenenge. Aku tuti pertahanake. Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi Satu itulah Indonesia, Indonesia tanah air. Aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku Indonesia. luruskan. Ayo para kanca padang golek sebab waktu iki jamane jaman wetu. Lamun ora gelem ning akhirat bakal cilaka. Lamun ora gelem ning akhirat bakal disiksa. Ayo
Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan lurus. Lurus. Aha, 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 nandur pari, nandur cengkeh, melu tapi kasih akan jadi Aha, tuku anggur ning Mekarsari, timbang anggur ayo padha transmigrasi. Anak Pak Tani omahe nang pinggir kali. Ronde wong
Dengarkan saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamaku, agar saudaraku dapat tahu. 5 perkara pada rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah, Nabi Muhammad Rasulullah. Pertama selesailah sudah, kedua kali mendirikan sholat, 5 kali sehari beribadah, dengan tenang membaca kalimah. Membayar zakat rukun yang ketiga, sesudah cukup sadi seterusnya. Puasa Ramadan yang keempatnya, dari awal sampai hari raya. Rukun yang ke Mekah bisa menjadi kesempurnaan. Sudah cukuplah agaknya sekian, salam dan maaf kami ucapkan. Dengarlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkan rukun agamaku, agar saudaraku dapat tahu. 5 perkara banyak rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah, Nabi Muhammad Rasulullah. Rukun pertama selesailah sudah, kedua kali mendirikan sholat, 5 kali sehari beribadah, dengan tenang membaca kalimah. Siap gerak, luruskan. Ayo simbah-simbah nuli dong ibadah, umure ra tambah ojo kakean pola. Lamun rang ibadah bakal nopo muda, baso ning akhirat bakal Ayo kakang-kakang boleh do sembahyang, jamane wis regang mengkoda ora karuan. Lamun ra sembahyang awakmu sengsara, besok ning akhirat melaku kajabur jurang. Ayo siswa-siswa ojo ali muda, jamane wis tuwa mengkoda ora prayoga. Lamun isih ngodo awakmu sengsara, besok ning akhirat laku jegono. Ayo mbak yu nuli padha guyu, lamun ora guyu ora ketok ayumu. Lamun ora guyu ora ketok untumu, besok ning akhirat ora ketemu bojomu. Ayo adi-adi nuli padha mudi, lamun ora mudi bakal diuji. Lamun ora ngaji bakal hati-hati, besok ning akhirat melaku kejabur geni. Luruskan. Hadap kanan kiri gerak. Kosti tala kostuna wal makrom wa yudhafan istala wal kiram fi ma'ala tarojal bimakom wa sanabi lil islam ayatna wa ilahi najah bina rabbina wa ilahi rahman. Fiman Allah taroja bil maqam, wasnabitul lil Islam, qoti
Agama kita agama Islam mafatani rawani sekawan siji Quran loro hadis telu isma papat sifat agama kita agama Islam mafatani rawani sekawan siji Quran loro hadis telu isma papat Samurune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo ganti rukun Islam kanggo selami agama kita agama Islam mafatoni rawani sekawan siji Quran loro hadis telu isma papat Tamurune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo ganti rukun Islam kanggo selami agama kita agama Islam mafatoni rawani sekawan siji Quran loro hadis telu isma papat hifaz luruskan Pramila monggo-monggo para rawuh sedaya sami ngudi ilmunipun agami pangandikane tolabun ilmi yang kesal wajib melampahi dawuhe Zat Maha Suci tegese suci kemudian kita bukti Kanjeng Nabi ala Islam dumugi Bila monggo-monggo para rawuh sedaya sami ngudi ilmunipun agami pangandikane tolabul ilmi tiyang sesang wajib melampahi dawuhe Zat Kang Maha Suci tegese suci kemudian kita Gusti Kanjeng Nabi ala Islam dumugi pati Daila monggo-monggo para rawuh sedaya sami ngudi ilmunipun agami pangandikane tolabul ilmi tiyang kesang wajib melampahi dawuhe Zat Kang Maha Suci tegese suci Gusti Kanjeng Nabi ala Islam dumugi pati luruskan hadapkan kiri gerak lurus para muslimin padha bunga puji syukur ring Gusti Allah sasi Rejab tanggal 17 dawuhe Nabi marang Kanjeng Nabi Nabi Muhammad kang dawuhan nyampe kewajiban nindakake salat sekot wektu kanggo telone nyuwun pangestu sekot waktu mung kari 5 kanggo
Iya, berikan aplaus untuk Kobro Pesut Muda.